saja pramuka temriku kan ngungkurake makam niku nyatane mboten desa ngono kesurupan kabeh. Tapi wah angel Mas kandhane wong ngono. Oh, karepe kula kan ora apa-apa ana aku. Oh. Ora apa-apa ana aku. Iki masa kliwat tahun-tahun kula. Kalih sinten, Mbah? Teng mriki? Sendirian. Sendirian. Rumahnya sepetang seperti ini ya, rumah sebelumnya. Sedang kita mau pulang karena untuk Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, sahabat teman-teman semuanya. Senang sekali saya Selamat Dirah dapat berjumpa kembali dengan kalian semua dengan keadaan sehat walafiat. Kali ini saya berada di sebuah pemakaman teman-teman, dan di makam tersebut ada rumah ya, dan di sana ada seorang yang sudah lanjut usia ya, yang tinggal di sana teman-teman. Kita mau coba silaturahmi ke rumah beliau teman-teman ya. Ikut terus perjalanan kami. Oke teman-teman, kita sudah berada di depan makam tersebut ya. Dan di dalam makam ini ada rumah seorang, ada yang bikin rumah di dalam makam ya. Dan ini kita coba mau silaturahmi ke situ. Mudah-mudahan orangnya di rumah teman-teman ya. Karena ini jam istirahat ya. Mungkin di rumah teman-teman. Gerbangnya kita udah depan gerbang ya. Assalamualaikum ya ahli kubur. Ini kita sudah berada di area makam teman-teman ya. Ini makamnya campur teman-teman ya. Ada yang Muslim, ada yang Kristen juga ya di sini. Oh mungkin itu rumahnya ya, karena ada bangunan di sini teman-teman. Itu mungkin teman-teman orangnya ya. Wah ini benar-benar di makam teman-teman tinggalnya ya. Wah. Ini kula saking Kendal, Mbah. Saking Kendal. Kendal. Nggih. Damel video. Ora nganak sore nang bengi leboke nang anu. Kula wedi, Mbah, dalu. Ora apa-apa ana aku. Oh. Ora apa-apa ana aku. Iki masa kliwat. Mau beneran nang bengi serem nang bengi nak awan kan ora paca ngono. Ini kalih Mbah sinten asmane? Pak Pardi. Pak Pardi. Asli mriki. Asli mriki. Waalaikumsalam. Wah nek bengi serem malahan. wah nang bengi mangke kapan-kapan gampil tak mriki malih nak bengi. Tapi jenengan ten griya terus niki nak bengi barang. Tetep nang omah kula. Oh. Dan iki pun dangu, Mbah, manggon teng mriki. Antarane meh 3 tahun. Meh 3 tahun. 3 tahun. Oh. Masyaallah. Tahun kula. Kalih sinten, Mbah? Teng mriki? Sendirian. Sendirian. Oh. Kok berani, Mbah? Walah rawan apa to? Wani ora wani. Nek wong kene ora wani. Oh. Aku asli mriki. Asli mriki jenengan. Asli mriki. Kelahiran mriki kula. Kelahiran RT1. Oh, RT1. Berarti terus jenengan bangun griya niki ten mriki nggih? Mriki. Mriki. Kok wani ngoten Mbah cedak kuburan ini mepet kuburan iki. Apa niki enten penada sawetan kuburan, pokoknya ten mriko ten nggen gudang nika. Oh, wau niki jenengan ten tengah-tengah kuburan. Nggih. Den mriko teng kulon. Kulone. Nang kuburan. Terus saniki pindah rada minggir Pindah mriki nggih. ini warga saiki kula terus kula kula asli nggih mriki tapi kula sedangune niku antarane 15 tahun wonten Kudus. Oh, teng Kudus. Ngetotke Mbak Wedok. Mbak Wedok tinggal ya anak siji pindah tempati. Kula ijen teng Kudus. Nggih. Terus tanah sak omahe didol pindah tempati. Oh, ngoten. Terus jenengan terus pindah ten wangsul ten mriki malih nggih. Nggih, Bang, kembali ten mriki malih. Kula jane ya niki kula mboten bayaran lho niki. Ten mriki mboten bayaran. Oh, berarti mohon maaf nih, Mbak. Jenengan iki Sak ikhlase. sekaligus juru kunci nggih. Kunci mriki.
komplit nggih, enten listrike nggih. Enten niku nek bengi padang kabeh, Mas. Oh, pun padang kabeh. Padang kula uripake sakpene kula teng mriki lho niku. Nyawane peteng. Sorone jenengan sing ngrawat makam niki nggih, Mbah? Nggih. Oh. Lah Mbah lah tertinggal ten mriki itu enten kejadian sing aneh-aneh Mbah apa di Nggih, ya nek wong-wong do ana muni do wedi tapi kula insyaallah 3 tahun niku cikabal teng mriki kula niku durung pernah kula diwedeni. Sing penting mboten ganggu ngoten nggih. Mboten ganggu. Sing penting kula mlebu makam luk salam. Oh. Bali luk salam. Berarti akses dalane yo niki Rambara. Jenengan. Nggih wonten iki kan nganu kambing, gudang kambing niki. Oh, kandang kambing. Kandang kambing. Lajeng wonten tase kula teng mriki lajeng bongkar niku kula enggak gaweke niki teng mriki. Wonten teng mriki kula cepak kendho mriki. Oh. Niku kan kendho mriki nggih gudang. Pilihan niku. Nyadran. Oh, Nggih, berarti nek nyadran biasanya tiap bulan apa Mbah suro niku? Cuma kliwon. Suro. Setahun ping kalih. Oh, ping kalih. Nggih. Oh. Nek biasanya Biasane setahun pindho. Punten Mbah jenengan iki hari-harine ten mriki niki apa ten napa kesibukan niki Mbah? Kegiatane kula teng mriki ya gawe kandang pokoke sak gawe-gaweane niku wae bareng ngresiki niku ngen nganu niku. Parkiran. Oh. Parkiran nanti jenengan yo tinggal ten mriki kalih ngurusi kuburan iki nggih Bang nggih. Maka Pun 3 tahun nggih. Lah terus nak bengi bareng jenengan pripun Mbah? Anu jenak kula jadum. bengi nggih terkadang dolan niku mriko jam mriku, sampeyan nang jam mriku rontongan. Jam 1 jam 2. Wa dalu niku kan Selasa Kliwon. Nggih. Kula jam 2 keng lor mriku. Oh. Tapi jam mriku mboten napa-napa. Sing penting niku mlebu mriki salam niki sajae ampun mboten patiya ngene. Biyen aja ngecor dalan niku mobil mundur mboten ora iso menyat, Mas. Oh. Kejadian ini Mbah. Nggih, niku saja pramuka teng mriku kan ngungkurake makam. Niku nyatane mboten iso nganu kesurupan kabeh. Oh. ngoten Dadi aja nganti ngungkurake makam ngadep idul kabeh. Tendane niku. Nggih. Oh. Wong lahir lancem mawon disil parke mriku mboten urip. Oh, berarti ojo sampai Ngungkurake makam. Makam. Sing penting madhep mriki. Nggih kula pas kula teng tasih teng mriki kula lekake Pak Guru Pak nuwun sewu. Yen jenengan manjing idul mawon niki bongkar mawon. Niku mangke kathah sing do ketempelan. oh ngoten. Nggih. Tapi niki mboten niki. Nek biasane niku ndak enten. Winganane mriku Bu nganu niki sajae enan ketheke ngoten, tapi kethek mboten kethek asli kethek, tapi duka jilmaan gitu. Jadi-jadian ngoten Mbah. Nggih. do gerah ngoten niku. Oh. Tapi nak kalian jenengan yang pun paling pun apal ya Bang nggih. Wah, kula kelahiran mriki kok. Ah nggih. Ya ambruke salam niku niku tasih bobole niku. Niku mulai cilik kula penaki gawe PI jaman biyen kan wae legi. Nggih. Legi dandem sapetang nganti gedhe ngono niku. Oh. Ya antarane 80-an tahun. Nggih. Nek jenengan yuswane pinten, Mbah? Kelahiran pira ya? Rayi kula niku sing tinggal niku 53. Kula pun umur 13 tahun. Oh, berarti nggih sekitar 6 nggih, Mbah. Nggih punjul. Punjul nggih. Kepala malah kepala 8. Oh, nggih. Pun Barane kula teng mriki sak jajar kula pun sedos danten. nggih. Oh, nggih alhamdulillah Kita di lagi ngomong 80-an kali. 80-an nggih, Mbah nggih. Sekitar 80-an niku. Oh, Berarti niki pirang meter niki, Mbah? Griyane griyane, jenengan. Mbah. Nggih antane juga 6 meter kok. 6 meter. Meter. Oh. Niku pun disulake kali ate Pak Bekel. Nggih. Langsung di nganu. Monggo kula. Aja dipugar ini, Mbah. Nggih, tukaran ngoten mangke. Bedah rumah Nggih. Bedah rumah. kabare niku. Tapi kula nggih monggo dibedah luweh ora luweh teko ngene iki wae. Nggih. Tapi
Iki lengkap nggih, Mbah nggih. Jenengan ngingu-ngingu napa ngoten, Mbah? Entok, Entok. Entok. entok niku teng wingking. Ten wingking nggih, Mbah nggih. Niku batas kali niku Mas makame. batas kali. Tasih ngidul malih. Oh, Nek wono kula dereng mriki dereng enten pundhasi kali niku. Kula gerakake niku. Dibangun kaline beteng ketakut cilik nganti sebrene kok ora dibeteng. nggih. Beteng niku pun andak niki. Kae saya kurangan tem belike kok niku Mas. Dalam? Enten belike Oh, enten sendange, Mbah. sendang niku. Oh, sok iya. Napa sedang keramat, Mbah? Oh, sendang. Awon ya. Pakai kayu ya seperti ini ya. Tapi rumahnya yang sebelah tengah udah pakai batako, teman-teman. Dan beliau kalau masak di sini ya. Ini ada pepaya. Ini buat tiduran asik sekali ya, Mbak. Rumahnya sepetak seperti ini ya, rumah sebelumnya. Yang kita mau pulang karena Untuk apa tempat nasinya masih pakai hujan seperti ini ya. Dan di belakang rumah, Mbah. Ayo, Yuk. sekarang pamitan ya. Yuk. Kita pamitan aja dulu ya sama Mbak Pati. Nah, kegiatan Mbah Parti ini ternyata sehari-hari selain menjaga makam, beliau juga membuat kandang-kandang ini, teman-teman ya. Ini kandang-kandang yang beliau buat kegiatan sehari-hari, dan juga ini ada kandang lagi ya di sini. Dan beliau juga memelihara Cara masaknya berang nganggo kayu, Mbak. itik, teman-teman ya. Cara Endok. masaknya berang nganggo kayu. Masak. Nggih. Belum masaknya. Masalah jajal makam bikin mriki niki kok. Berarti niki griyane jenengan iki batese makam nggih, Mbak? Makam ya. Mriki kok ngigel kok. Oh, Iki kan belike niku. oh, Iki kok di awak yang mriki nggih. Wah, Katang sing ten mriki, Mbak. Yang pun dipilih, Mbak. lumayan. Pakai makam apa tuh? Sedang keramatnya ya. Selamat. Tendang keramat nggih. Oke. Iki dilihat kan mulai niki. oh niki, Mbah. Berarti jenengan nek nganu siram nggih teng mriki, Mbah. Wah, boten kok banyu pam. Oh, paham. Pam gratis. Niki riyen damel napa carane damel Nggih, Pak. Atus tiang-tiang mriki. Waran Oh. Pak Pungkem mriki. Lah niki alirannya sange pun dini, Mbah. Saking wetan mriko. Sange wetan nggih. Iki lho nggih kurasan iki. oh niki tok nggih. Tok asli saking wetan iki. Lah ini kok ngembet mriko. Oh, nggih. Nah ini sedang keramatnya. Kayak ngono. Menyan. Menyane. Wah, ada kemenyan juga, teman-teman. Mriki sosok kliwon iki ndak mriki. Sosok Kliwon mesti katang, Mbak, ya, sing mriki, Mbak. Nggih, yang kalih. Yang kali. Yang kali. Jumat Kliwon katang, Mbak. Boten mesti, Mas. Betul mesti. Niki enten hubungane kali makam niki napa mboten, Mbak? Enten, Mas. Enten ya. Enten iki batas makam kan iki. Oh, batasnya niki. Oh, batasnya makam niki. Kali ke babah ngulon mriko. Oh, Ini pun ini sapi nggih, udah Mbak. makan teman-teman ya. Udah makan di sini. Ikan gitu. Jadi Ini yang akhir ya. Oh, berarti medal iki sakit, Mbah? Ya? Medal iki sakit nggih, ha? Saged sama iki. Oh, muter. Saged sama iki. Nah itu rumah ini. Dan ini apa?
Oh, berarti saya ngurusi sendang itu jenengan ya, Pak ya? Nggih sangat kula dan itu karo kula. Iku ngenten makam ya, Mas. Oh, enten makam ya, Mbak? Bentuk. Oh, tasih nderek warga mriki napa? Wah, nek pas zaman Jepang kan, Mas. Zaman Jepang. Sama Jepang. Zaman Jepang niku larang pangan niku bukan yang pedas dan berperapatan ini. Oh, Kita berbeda sama banyak pemilik makamnya gitu. Ya dari aktivitas sudah Ini begini Mas, mau lagi tanggung anu. jenengan ini mboten manten kula, Mbak. Mboten manten, Mbak. Boten apa-apa sing penting jenengan mriki manggi kula temen iki. Enggak makam. Kawit Oh, di oh niki. ini makam kali. Jenengan biasa jaduman ten mriki nggih, Mbak? Ya? Jaduman ten mriki biasa jenengan nih. Jagong ten mriki. Nggih. Gelemnya boten nggih temriku dan Oh. Berarti jenengan griyane riyen teng mriku, Mbah, niku, Mbah. ada temriku. Oh. Mbah, ngapunten nggak niki kok makame campur nggih, Mbah nggih. Enten sing tiyang umat Kristen, Mbah. Riyen ten mau di dione jenengan, Mbah. Oh, riyen ten mriki. Sekarang pindah di sana ya. Oh, Bandoso, kedua Bandoso. Bandoso kalau tanda Indonesia. Oh. Mulai kalau tempat warga besar Mas. Oh. Warganya kalau pun do tilar kanton ten Tugasari. oh nggih. Niki warga kula. Oh niki. Keluargane jenengan kathah mboten mriki nggih, Pak nggih. Niki berjuang 45 tentara ini. Oh niki. Nggih tentara. Pak Tugio ini. Pak Tugio ini. Ini Tahun 1927 pejuang 45. Mbak. Kali ini Pak, tentara sedaya. Niki aslinya niki. Oh, asli Pak tentara niki. Oh. Niki aslinya niki. Wah, jarangan kan niki Mas. Jadi kalau mau nate gatos yang dibakar pakai di tanah ini. Oh. Baru kalau langsung bikin itu pun bakal pakai jadi. Ini kan tambahan yang dia mau ini dan keramik ini. Nggih. Kangge nyadran ini kok belajar Nggih. toleransi. Dari tradisi. Toleransi dari tradisi nggih. Nah, dia tradisi. Bayar kok katahan Mereka mboten, Mbah? 10. Mereka mboten suara-suara Suara boten suara nek enten wong ngajeng mati ngoten ngajeng bali niku lho suara duduk. oh, suara duduk ngoten ta? Iya, buka ngono. Nggih nek Oh, nggih nggih. Bandoso nene Mbah sing muni niku. Boten niki. Kerdone napa, Mbah? Biasane ojak-ojak napa pripun? Boten nek pinganane kula anyar temriki Bandoso nika kotekan. Kakak-kakak kolom. Bener apa? Rasul. Tapi nak ngapunten niki, Mbah. Penunggune mriki sing paling rajane niku. Wah, niki lain mboten napa nek kula temriki mboten insyaallah mboten. Aman. Aman nggih. Aman temriki. Pun mboten kejadian temriku sebelah lor batas niki enten. Lain mboten temut keramat mriki. Oh. Berarti niki termasuk kuburan niki keramat nggih, Pak. Nggih, kuburan nganu niki bukan. Kuburan kuno niki. Pun di Jakarta sing keluargane temriki pejatan Jakarta nggih di nganu. Mriki. Nggih. Tapi asing di kijing ngoten kula mboten oleh niki. Nggih, sorone njur Sempit ora, Mbah? sempit, Mbah. Ngeten niki mau mboten napa-napa nek ngeten. Nggih. Niki. Oh, kuburan iki kuburan kuno niku. Zaman Jepang niku pun enten. Oh niki. Ah nggih, Lah, mau niku sing kuburan kali niku pun dari zaman Jepang nggih, Bang. pun nganu sajareng Jepang malahan. Oh. Pas Jepang kira-kira niku do mati ten mriko niku enten sing duka. Enten ladeke napa to mriku kok. Radene apa, Mbah? Nek lodek
para dadi ya genah. Oh, ya. Nggih, Kalau mboten para ngertos, dadi genah. Nek wong Kendal mboten ngertos. Nah nggih, nyawer do nyawer. Oh. Nyawer. Nggih, nggih. Sugete nek bangsane wong angon kebo nika mangke tayuban ngoten. Oh. Wong mriki mboten sing tuwa paling tuwa kula dhewe. Oh. Lah niku sing makame dhuwur niku, Mbah? Nggih napa sesepuh mriki napa? Nggih niku tunggile blimbing niku. Oh. Nganu ten mriki, tapi jenengane kula angel jenengane Mas, ora ana tulisane kula ora iso nganu. Oh, ngoten. Nek tulisane nggih cetha nek ana wong takon jenenge iki ngono kula saged. Niku batas niku Mas. Nyaponi. Nyaponi nggih. Niki ya udan niku dadi larahane kan diakeh ora malu kesapu angel. Mangke sedelok engkah ketiga niki resi. Nggih. Upane petang niki Mas. Nuwit niku tengah kuburan niku. Wit dibudi ya. Nggih. Tapi wis saged di Wah, tegor Mbah. potonge sedanten kok. Apel temri potonge kabeh. Nggih ben kesane rada padang ngoten Mbah nggih. Nggih. Padang. Mate biasane nek wit-witan kuburan niku potongan mboten urun. Bang tempurun tapi. Wah niku wit salam niku dirangkul wong loro ora cakep. Niku. Ajeng ambruk niku mawon kula wong Klesem niku meteng kula ke mesakake. Kok Mbah napa nodong tel sayur ngoten niku ta Mas? Nggih. Enten kula mampun dike Mbah mbok menawa ngetes anak kula. Kula pendhike tembriki terus tembriko nika pojokan nika. Nggih. Pikir kok ora penak golek halamke ambruk. Cepet mawon kula apik gedhong telon entuk 50 meneke. Kula bablas kok kake. Nyono iki. Nuwun Mbah. Nggih. Kula Nganu kalih nyarutang angkong niku nggih. kurang 50.000 ya Mas, iki sak kurangane. Ya anake bandanu napa nika Mbah? Ambruk ngendi? Nika kidul pojok lapangan. Wah, salam ambruk temenan iki. Oh, tapi ambune teng pundi Am? Ambruke ngalor Mriko. ngetan, ngetan ngalor dari mriki. Nggih dugi mriki nggih nggene Ah, nggih. tembakan niku nggih. Dalan niku. Oh. Wah, gedhe Mas. Ini bisa tengah nembe kula kayani kena niku pange Nggih. tiga leblok niku. Oh. Wane tatar kabeh niku. Nggih. Ya kula sangen ya ambruk tapi aja kakan ing rusak kula ngoten. Nggih. Ini tadi mung sithik sing rusak kok. Oh, nggih. Maesane niku sing rusak sithik niku. Nggih. Oh. Kula wane teng kali wungu Mas. Kok kula badhe pamit Kula pamit, Mbah. Monggo ndelake. Mas, kula enten Napa Mas? Ampun. Mboten Pun kesana. Seperti rezeki kangge jenengan. Nggih. Monggo ndherekaken sugeng. Matur suwun nggih. Mugi-mugi sehat. Kapan-kapan nak Sugeng dalu. wis wani bengi mriki yo tak mriki. Nggih. Tapi nak mboten wani yo. Tangga kula Pak Padi. Oh. Ente telu ente papat ngono mawon. Oh, nggih. Paham. Ki mriki paham Mbah kabeh. Padi, Nggih. semoga sehat terus nggih, Mbah. Nggih. Suwun nggih, Bang nggih. Mbah nggih. Monggo ndherekaken sugeng. Nggih. Iki kula aman nggih, Bang nggih. Mboten Aman nggih, Bang, mboten mboten apa-apa, ya. wonten sing ngentutke kula napa. Pun monggo. Nggih. Napa-napa. Aman nggih. Alhamdulillah. Yang penting elok salam kali permisi. Nggih. Assalamualaikum kula badhe wangsul nggih. Oke teman-teman, kita mau pamit dulu ya. Kita juga diantar sama Pemakaman Setawel nih Sedawu. Oh, diantar sama Mbah Pati ya. Pemakaman Sedawu. Pemakaman kuno gitu nggih. Oke teman, cukup sekian perjumpaan kita kali ini. Akhir kata, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Izin pamit dulu ya. Oh, niki batasnya nih, Mbah nggih. Lah, Batasnya niki ra? nggih, batas niki. Oh. Nah kok secawel kok sedawung